burung lo? Burung mas. Oh burung. Lagi mas nopo pes gongwe, mau dipangan yo. Iya mas. Iya enak deh mas nopo kene, mau dipangan. Yo wes mas tak istirahat sih. Sih, makin baik kue. Wes kue dipangan kue enak kue tak tukoke mono perawatan mono lo. Wes yo, dipangan. Tak usah mikir segi kau iko. Sopo iki. Halo pak. Oh ya pak, itu tentang kontrak perusahaan kita. Kita bicarakan minggu depan. Ya nanti kita atur tanggal. Ya ya pak. Oh ya pak siap, nanti kita atur tanggalnya. Siapa tu lo? Siapa dia mas? Mungkin baik kau ki. Wes tu lo. Kau ki rasa kalian mikir. Sen wes yo wes. Wong biyen pas bapak karo ibu kecelakaan yo. Mas juga aslinya sedih. Tapi biye mana? Iki kabeh ki wes takdir Gusti. Yo, sing penting dhewe bisa urip mandiri bae. Wes, saiki wes dhewe mangan sik yo. Sik iki mas mumpung kerjane juga libur. Ayo mangan bareng. Iki mas wes tuku. Loro. Iki go kowe, iki go mas. Yo mangan bareng. Wes ra usah mikirin dhisik, mangan dhisik. Yo mas. Yuk mangan bareng yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo mangan. Piye? Enak. Enak mas. Terus sekolahmu piye kuwi sing online-online kuwi? Alhamdulillah yo lancar mas. Kerjaan sama piye to mas? Yo alhamdulillah wingi oleh kontrakannya. Yo, disyukuri lah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nampil ngan kue biar lo. Iya mas, emang mas. Kue tu biar kue waktu lo. Irong cili, belan mana? Terus saya kira di kau tentang kau ini lo. Insya Allah. Kamu coba saja. Ya, kami semua di sini ayo lo. Iki lo, kue mas kian apa nih? Ayam goreng sambal bawang mas enak polo. Bawa apa tu mas? Pak banyak ini. Bawa mugi, kui mau ayam goreng sambal matah. Mas enak ora, mas. Nanti mas. Mau tak tu oke, mana? Siap. Kan ini enak loh, bu. Makan bareng bung ini. Mas dinak ke? Wah, enak loh, bu. Ayamnya gede mana? Oh, jolali ya, sholat mandi bareng. Iya mas. Baik mas, harus entek. Harus dulu ngelup. Ada dulu aku mas. Yuk, siap-siap sholat.
bocah kon mangan kok angel pok. Dino opi gini burjoy. Bener baik dik wingi rak gelem mangan asem mok. Tapi pancen enak sih. Besok tuku maneh ah.